Inggih punika nggambarake barisaning para prajurit Arkel Kuman Samono, barisaning para prajurit kang sawan anggiring Sarnata Pabukana Sewan Rana. Lumampah saking bantaranging tumuju dhateng Kediri. Bilih boten Sanata Prabu Plana Sewan Rana jaman sawana badhe nglamar kusumaning ayu Dewi Sangga Langit. Bilih boten mungkang para prajurit lan para pangobyong saking bantaranging tansah andherekaken Prabu Plana Sewan Rana supados katon pamore. Kondusif Mas, kondusif. Ya, kabeh padha dulure dhewe. Sing kondusif, sing tenang. Tenang Mas, kondusif. Ayo. Ayo lanjut, Cok. Mas, sing tenggeng kalangan tebu kula aturi nyuwun kesadaranipun. Kang Pur, tulung Kang Pur, kancane Kang Pur. Aku cek kancamu. Sing ning nggon tanduran tebu, Mas. Mengke gedendho, nggih.
Awas. Was. Yeah. Awas. Yeah. No. Yeah. Yeah. Oh. Yo. Medalipun patih tiro. Was. Yeah. Ya oh. Yeah. Loh. Gene mang ning jero tak omongi. Roti ro sing ning tengah rada lunyu. Panggah kok plenyok Ditata sik. Ah. Was. Loh. Iya. Oh.
ndak penak no. Yo, diulangi. Ya ora penak. Awas. Sik. Iki konsepnya piye iki? Ndase kok wong bocah gano ndase macan iki lho. Wes kira betul neh iki. Wis ra betul neh. Piye to, Met? Kancane iki nggih ganongan. Yo macak mening-mening kok nggih ndas macan iki lho. Ngapa? Maksudku iki lho.
Masuk. Piye Met Amet? Yo macak sing mening joget get pujang ganong topengnya. Aku yuk. Loh. Kayak gawa tas ngono kuwi Jal. Gawa tas nyang apa? Ngerti ora? Kuwi tak sih sinden wi, pantese. Kudu. Kon gawane to? Ora. Piye? Iki tak nggih ngadaya sol-sol yang budidaya. Gragas. Aja ngono ngawur ngono kuwi jenenge. Saurunge tak tekoki dhisik. Maju. Piye kok ora padha karo kan? Maju rene. Sing tak caket mung sajane ganongan no. Ganongan apa wong yo macanan ngene kok. Wah, berarti yo mengalih macan. Aku liwat alas kono mang. Endi lho alas iki endi? Iki lho, deloken. Napa? Kowe ngerti ora deloken? Hawane iki deloken. Napa hawane? Kabut. Iki dhewe main ning awan kinton. Oh, nyek. Nah, iki oleh lho. Ora le ngono lho, Met. Kancane iki apik-apik masak. Ndi. Jajal. Ha. Nyak ngopo? Abakmu lho. Kabab kula enak kok. Iya. Kancane iki lho to. Joget apik-apik nggih topeng. Aku mang wis kadung ngomong karo tuan rumah. Lah iki mang personine ada 5, ge ada ganongan semua. Nah. Topengnya yo ge iki ganongan. Iki udane. Ora malah. Hah? Kowe nggih ganongan. Iki opo? Kowe nggih ganongan. Gae no. Gae. Nggih ora? Kuwi enak. Kabeh gawe. Ya wong utok kuwi sing jas macan. Lah kancane le bagus-bagus kene lho. Kamu kok macan. Lah yo aku kok macan yo. Met, muju ngis-ngisine aku ngono lho. Main ning gone ngendi iki apa ya roh? Acarane iki apa ya roh? Halah. Ya roh. Acarane ngerti. Apa? Iki lho, Apa? ngunduh kacang. Ngawur kuwi tebu kuwi iki. Kuwi tebu. Gampang guyon Amet niku. Iki Aku yo tak ganong ngono, Pak. Gonong. Yo ganong ge topeng. Heeh. Tasih digedhane sik. Ora aneh. malah Dijupuk. Kok malah kaya durang ngono ngene tas. Lah tak Oh, di sini. Oh, Sing ndi? sakne. Kowe perlu gawe ganongan apa ora? Gawe, Pak. Gawe. Ben kok tenanan, Pak. Heeh. Jane ora usah gawe ganongan irunge tikek gedang wis padha ae. Lho, Mancung, Pak. Ayo, dudone wong kene iki samane iso joget. Yo, duduhno kualitasmu. Yo. Ayo, Mas. nah lek ngono kan patut. Ah, ya ngadep rono. Penontonnya kono. Ya. Kono lah. Kiri kameramen penonton. Nah, YouTuber. YouTuber. Ini pengrawit. Nah. Nah. Gak tebu. Bu. Ya. Kok nyapa yo ngadep marep kene lho. Iki lho mu. Ah, yo. Ya, terus. Was. Ya. Tanjak. Ngeri. Ya. Ya. Kopral. Was. Ya. Lo. Sik. Kurang ajar iki. Bob. Sik. Toh. Kancane ditendangi. Mosok raine kancane diplenyoki. Piye to iki? Mboten ngoten lho, Pun.
Ro. Tiro. Rene yo, Rene yo. Ro tiro. Lah joget kancane kok tendangi ngono kok. Endi? Kok tendangi tak Kena apamu? kena cengolku. Lah, kudune pas rai. Ojo, kowe nyisi ora, paling kemungkinan kowe ganggu ning kono. Betul iki lho, betul iki. Kowe iki ganggu. Iki halu aku tak nge joget. Lek kowe sampe ning kene kowe iki ganggu jogetku. Ora omong kowe nyisih-sih. Lah no. Bener iki, bener iki. Iki cangkem diobak-obak ae. Ngono lho. Lah yo. Berarti aku minggir karo situ. Minggir. Oh iya kok to, wis. Ojo ganggu iki Met pola. met. Wong joget karo bakal joget ae lho. Heeh. Oh ya papane ki ombo lho iki. Lah yo. Iki papane ombo dhuwur iki lho. Apa? Nyapa? Wong iki lek gawe topeng. Heeh. Jarak pandang hanya 1 cm. Lah tenan opo piye? Lho, Dron. Lho, to. Yo ora ngono kok yo apik adoh ngono genah kok. Tapi iki lek ngono ki ra ketok, Ro. Ora ketok. Blank spot. Poh omongane kaya Apa to? Ndak. Ding apa? Blank spot. Artine. Jadi di wilayah yang tidak terlihat. wah. Ngono lho. Oh, sik, Met. Tak warai ben rodok mundak ngono lho. Sik. Akimu iki. Apa? Akiu. Ora medhop sik. Tuh. Iki mau. Cah cilik iki batine cah loro iki. Iki ngomongne apa? Black spot iki cah loro iki lho. Kaos kuning kuwi to. Heeh. Dudune joget sing apik. Aku tak minggir. Jajal nyisio rene. Ah, ayo Mas. Ojo ganggu kalangan. Ayo. Wah, Ganggu. Jadi kok. rada minggir. Aku tak ning kene aku. Ah. Kono kan ombo dadi ada nyisih. Joget-joget to. Baru foto. Bah. Wendangu jeneng. Ora sopan. Ini apa? Lah nyapa? Nek piyantu sepuh kok malah lugu ning kene. Lah. Lah iki Bu. Neneng di. Sopan ngono ki. Lah upah kleru. Ora ning ngono met iki boloku kabeh iki. Lho apa karo enek piyantu sepuh ning ngandhap. Iya. Ngono ki aja ning ngarepe malah kowe ning dhuwur kok. Ngene lho, tak perjelas Bocah ora duwe duga. Mikir. Sik kleru ning kene. Oh, Mikir, ngalah, aja ngalah. ngono. Minggir, Mas. Kayu nggih ngene nggih. Aja ning kene wing dibaneh lho cangkem. Nanti yo ning Amit ketoke darah tinggi iki. kalau tinggi wis yo kene. Heeh. Ngeling-ngelingi YouTuber, Mas. Nyapun neh. Malah ning kono. Lah nyapa? Ning kene nek bola-bola YouTuber ki malah ra Nah. Lah terus mbok kon ning di kancane iki lho. Piye? Kancane mbok kon ning di cah telu iki. Ning kono lho ning babatan. Kadoan wong jogete ning gone desa. Kendaya kene kok. Lah apa? Kedaya. Kedaya ujo kaya ngono. Ngono apa? Ayo dong Lah met ketatap sirahku met. Nyapa? Tatap sirahku SBS kuwi lho. Kok kurang dhuwur kuwi. Tetap apa? SBS kuwi lho nyapu dikilek ning kono ki. Oh, alah. SBS ra apa-apa to. Yo sirahe kancane iki lho kok iso SBS. Iki yo penting lho, Ro. Lah penting opo sih ning sirahe kancane? Sirahmu. Minggir. Yo. Was. Aku nyisih. Yo, tepuk tangan dulu, tepuk tangan. Tepuk dulu tangan, buat tepuk Ganoan tangan. Amin. Yo. Endi wonge? Lah kok bablas mlebu? Oh, ganongan iki celeng iki. Iki cah iki bener njaluke piye to jane? Tandaan rene. Atane kene kadung MC ini Kowe lho nyang opo aku mang wis disemangati lho karo iki dikasih opos tepuk tangan lho karo penonton kene iki. Lah kowe nyapuk kok parane ning mburi. Acang-acang opo, acang-acang adoh. Wong ancang-ancang kok ning buritan iki lho. Kenapa? Kudune atraksi. Acang-acang opo? Wah, acang-acang kok ning jeding.
Ya ndak ngono lho konsepe, Bos. Yo carane jemput dhisik. Aja ngisi-ngisine aku. Ning kene iki aman ping pindho. Ping pira? Ping pindho iki. Ning kene iki. Ning kene iki. Oh, lah kene kok sik pisan aku dijak. Yo mangkane iki tak ajak. Aja ngisin-ngisine aku. Oh, atraksi dhisik. Atraksi sik aku ning kene iki main mantanku tak ngono. Oh, duwe mantan ning kene yo. Mantanku ning kene siji. Oh, mantan majikan. Mantan pacar. Pacar. Tenanan to. Kalau tapi Gajah Mada lho matane Tiro kae. Sopo? Aku pengen roh. Cintaku lak dul. Sopo? Halo, ini Mas kotak-kotaknya sandi kae. Oh. Wedak, diwedak. Turu-turu. Tarak-tarak. Terok-terok Mas. Mosok diwedaki mruyuk iki apa lho iki? Terok-terok. Terok-terok. Wong diwedaki kok mruyuk. Ngono ki lek lipstik. Mosok raine nglumpuk langsung. Keto. Keto. Kayak tenanan kayak mantanmu. Kayak cintaku, I love you honey bunny sweetiku ya kae. Lek medake terok-terok. Lek ginjuli lho, tak omong ngono Pak Amit. Tuh. Ngene lho, sitok kurang piye kewocok. Ngono kuwi lek Emang du ngono to? Heeh. Deloken to piyayine ya manis e. Kowe kok duduhne kebisanmu ning kene. Lah. Minggir dhisik. Minggir dhisik. Tak duduh nek kejantananku met. Ngapa iki? Deremu kan minggir. Minggir ki sampeyan aku tak atraksi sisik. Minggir kene. Tak duduhne. Duduhno. Ini mikir iki gawa. Duduhno dadi ora perlu ancang-ancang teko adoh mek. Ora apa-apa njaluk tepuk tangan. Wes, yo! Ayo beri tepuk tangan yang meriah adik-adik semuanya. Inilah sebuah atraksi salto belakang, roll depan, salto belakang. Inilah dia sebuah atraksi Oke. dari seorang manusia berkepala nyambe. Siapakah dia? Inilah dia Tiro. Loh, ayo. Sese. Roro. Aku mang yo ngrungokne lho. Ngono lho. Ngrungokne. Wong kancane ngono delok-lokne ngono kuwi. Jajal, ngene aku Kowe sakit. tak siarne atraksi yo. Leh, cek to. Lah nyak, Balenono, coba ora sebuah nek. atraksi salto belakang. Ya, Dilanjut dengan roll depan. ya. Berjalan menggunakan tangan. Bener apa ora? Dari seorang manusia. Yo. Ngapa lho iki? Coba mang kepala berkepala napa, Bu? Pak. Nyambe wong kancane lek bagus. Loh, lah siramu kayak nyambe apa ora? Loh, lah kene kok lesu? Ah, berarti rumangsa koyo nyambe. Tiro sirahe koyo nyambe. Aja nyambik ngono to Mas. Lah apa, Pak? Sliro. Heeh. Endi? Oke, kita buktikan satu persatu. Sik. Jadi ngerti to contone, ora perlu ancang-ancang teko jero omah kono ndak perlu. Cukup teko ngarepe penyanyi kono cukup. Dajal awakmu. Saiki ganti aku. Ya. Oke. Yo. Ya, beri tepuk tangan yang meriah. Was. Api iki Api. Ayo. Tuh, gentak-gentung. Tiro sudah. Aku pun sudah. Saiki payamu, Ging. Lo tarik. That's geng ya. Sebelum api geng.
Hati-hati. Tetap jaga keselamatan temanku. Oke. Tepuk tangan Dilajot yo disusul. Tepuk tangannya mana? Wah, sebuah atraksi. Satunya. Ya Dilajot satunya yo. Yo Nado. Nando. Oke. Nah, Oke. Siap. iya. Ya. Oke, tepuk tangan dulu. Karyo Budoyo. Yo. Jamit, jamit. Mesti kok. Ayo. Ayo geti awakmu lho. Iya, Pak. Geti awakmu. Kabeh wis kok. Gantian. Oh ya, yo to malah kayak ngelebet doro kowe. Lah nyapa? Ngono kuwi genti disusul kuwi ngelek-ngeleki tim. Sopo sing disusul? Kae to Nando to? Ora ngono, maksudnya bar genti sungging, Mas Nando iki genti langsung awakmu. Lah ya tak susul. Heeh. Wah, apa tak susul iki? Kono nggo motor dhewe kok. Tidak disusulnya apa? Atraksine kilo bablas. Oh, atraksine. Bablas. Oh alah, oke, siap. Ayo Mas. Paham ora disambut bablas ngono lho. Oh, tepuk tangannya penonton kene iki loman-loman. Piye to, Met? Sidomora. Sidopora. Nyapa? Atraksi. Atraksi salto. Atraksi salto. Kowe wis salto. Wis salto. Minggir rono. Minggir nih, kabeh wis salto iki. Minggir rono. Kabeh oke. Nah. Mit wayahmu salto. Ngono ki aku jane ya wis paham. Lah kok nyapa ning kono? Kowe wis salto to? Wis, Berarti iso? iso salto. Kowe wis salto, Geng? Wis, Berarti iso? iso salto. Kowe wis salto. Sudah dong. Berarti Wis iso salto aku. ya wis minggir rono. Karek ngomongi mit wayahmu salto. Iki dipirsani. Lah kowe ning kono ki nyapa? Loh, aku tak minggir rene. Lah aku ra iso salto. Kowe lek ra iso mongo. Heh? Lek ra iso mongo. Omong dari awal kowe lek ra iso salto rasah main ning kene. Iwak ana laden-ladene lho, Mas lho nggo piring lho. Engko lek aku ngomong kat awal ndak dijak. Wong aku dijak sik iki kok. Mosok? Oh. Ya padha. Lah ya aku iki melu sapa? Yo melu kuwi. Tenan po? Loh, iki sing genah iki aku iki mang sampai tak rewang keblasuk Melu kalau kalau. Ora lho, ki mengki benere piye sik? Ora ning kono iki melu sapa? Lah aku ya ndak aku melu sapa, aku melu kowe. Iki kok kadung aku lucu sapa melu sapa iki Bijal. Bu, niki saestu lho, kula mboten sumerep. Kula mau sing ngejar rene Amit. Dadi aku tanggung jawabmu ning aku besar lho. Iya ya. Aku sing ngejak iki. Wis ora apa-apa, melu aku kabeh. Tenan. Wis to, melu aku kabeh. Iki cah papat melu aku kabeh. Aku tak melu Tenan. Aku tak melu Pak John gede ngono lho Komit. Melu sapa, Pak? Awak melu sapa to, Bet? Heh? Awak melu sapa? Aku melu iki, Mas Ruji. Woi. Iya, sing degae. Saiki tak ngedrek. Nyapa? Enek jinjen-jinjen cantik. Sik to, sik saurung ngedrek tak critani. Iki mang enek anu kejadian lucu banget. Tenanan lho. Oh sing tak omong mung to. Heeh. Gampang ya. Ora, ora, Aku sampe kuwek loro. Kowe ngerti warung iki, Mang? Omah iki lho iki lho. Ah. Buri truk emang. Dalane ade emang lak metu liwat kono. Heeh, dilalah ki mang sore lak udan. Heeh to. Dalane iki lunyu. Ya ade memang to. Ngomong yo aku sampe lucu. Guyu aku. Dilalah ki liwat kono ki kok enek wong keplese terus tiba. Iki guyu malah. Ora lah. Ngono kuwi guyu ana wong keplese lho padahal. Apa aku guyu? Lah mesti tiba aku kok. Guyu. Kene ku duwe tendo tok. Lah ya kok ibu-ibuke kok guyu emang. Kowe malah guyu ra nulu. Ora roh aku mang ning mburimu kok
tengok kono kedadiane. Ayo Mas. Walah bae sing tiba Amit. Oh. Alon-alon Mas Tiro. Wong dikei panganan kok gidi-gidi kaya ngono ki ya. Kowe nyapa kowe? Kowe nyapa? Oh, enak tuh. Alah dobrote. Wah, apa enak to? Enak tak greget yo ku. Berjing-berjing. Kaya ular keket. Tak kira sikile keplenyok kowe iki. Kok koyo ngene sapa sing po? Iki saiki genti aku. Sampeyan yo arep. Oh, yon. Wow, dijadil genten. Genti aku. Ah. Genti aku kari tuwek no. Tuwek elek ngentutan. Bener apa? Tuwek elek ngentutan. Kayak sapa sik? Dituntut bae kono. Tangku. Kon sini Yo, cintaku. milih. Oh, weh. Sik loro. Gelo. Ah. Sing apik. Ah. Iya. Ayo. Yo. Ah. Lah. Ah. Iki lho to sowan nang anakmu to. Sowe mo. Lah, iya. Asoy. Iya. Asik. Ya. Iki lho. Iki demenanmu iki. Cacak. Ya. Jas. Piye to tuh? Lah kowe iki jaluk edrek kok kalah. Lah memang jalukane sapa? Ora jaluk pejalukan kok. Jatel. Lah iya, jatil. Kuwi apa? Celeng kuwi. Mbake kae lho. Kae. Geleme karo sapa? Ngono. Jale buktekno jale.
kaya buta. Ngono ta Ibu. Bu. Aku ora trimo. Lah mek jungker walik ro depane adike iki ya iso, Met. Sunat. Sunat. Lho iki mantene. Lho, Manten opo? kok manten? Oh, ala iki tenan. Oh, iki. Uduk. Lah kok sampean kompak men malah kowe iki catel wedok-wedok kok ro. Lho. Kok ro lek ro sunat? Endi Bu, sing disunate? Oh, niki. Iki ngawur wong telu ora ro kabeh. Niki sing diambil pundi? Pundi? Wah, kuwi. Saestu niku bener. Wah, alah adike kuwi lho. Didongakne muga-muga adik sinten? Hah? Wah, alah Jackson Michael Jackson itu. Genset iki malah. Wah, jenenge kayak wong barat ya. Tak dongakne adik Jackson diparingi panjang umur. Ah, sitok-sitok ae ben keduman. Kowe ndongakne apa? Semoga adik cita-citanya terkabulkan. Ah, Rene. Semoga adik Jason ndang garing. Kuwi apa lho? Gaplek apa piye? Lah iki lho Pak, lek ndang garing maning ngono terus Wis mari pisan. wis Pak. Wis. Oh, tak kira lek lage. Mulane tak dongakne ndang garing muga-muga ndang kena dijajal. Maksudnya dijajal dienggo pipis, Pak. Oh, ngono. Wong sunat ki tenan ngono lek Iya, iya. urung garing kuwi dienggo pipis rasane ra karu-karuan. Aku wis ora sitok iki lho. Iya. Iya, Sido. Iki cintaku. Sapa jenenge sapa? Mbak. Sapa kuwi jenenge? Rinvi. Ah, ya toh. Bintang tamu pada malam hari ini. Apalmu jenenge lek Ananda lho marai. Di Rinvi jenenge itu Ananda. Rinvi. Rinvi. Ayo. Rin kuwi Rindi. Vi kuwi pikiran. Dadi ki menjadikan pikiran kita menjadi Rindi. Gila. Gila. Gila roh dah. Wah, CEO. Iya. Oke. Pada saat Xiao Yu bertemu dengan Xiao Xin. Dia bertemu di bawah. yes. HMPH. Dah alah. Kaya iso-iso lho iki. Hop. Ini dia Nah, Mbak Rinvi. bener. WK HMPH. HMPH. Yang Rinvi Ananda CEO. seorang CEO menyamar jadi sinden saudara. Ya, inilah dia Mbak Rinvi CEO. Kenapa kesini minta digendong? Kenapa? Karena dia CEO bos gabah. Kon madan gendong koyok gabah lek. Perusahaan. Perusahaan. Sini ayang aja sini. Mau kemana? Hah? Oh iya, mic-nya mati Mas. Tes. Cek. Mati. Heeh. Iki Mas. Sing Sik. oke nih sih jajan itu. Nah, Tes. mati. Cek mati. Nah, sik to. Iya, sik sabar. Kene rodok maju. Iya, heeh. Heeh, engko tak mii. Nang mburi ki enek sapi yo. Cek jajan dicoba. Ndak bisa. Tes. Apa Sik. pakai aku mau? Iki. Nah, wis kena to. Oh, seiki setelah. Kene Kok setelah. boleh? Ah. Krek. Wes.
Assalamualaikum. Anggune rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Keliru, setelane keliru. What? Hah? Udah coba. Oh no. Roti ro iki kleru iki sing duwe gawe. Lah nanggap wong bisu iki. Iki setelane tak sekarang. Wes. Assalamualaikum Mas Tiro. Assalamualaikum Mas. Sapa jenengnya? Saya tahu orang kenalan oh yo bene. Assalamualaikum Mas Sungging. Waalaikumsalam. Saiki kok Assalamualaikum Mas Ndaro. lagi konslet meh ora ya assalamualaikum. Assalamualaikum Mas YouTuber. Aku, Mbak. Aku. Assalamualaikum ibuku. Aku. Assalamualaikum teman-temanku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menang kok sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes disauri Mbak Rin kambek teman-teman kita. Iya. Mas Amit. Iya no. Assalamualaikum. Met. Gini. Iki kok assalamualaikum sampai planning entek. Iki jane nyawang aku ora ketok ngono iki kok ndak disalami Iki jane tontonan apa to iki kaya ngene iki? Ngene lho Mbak Jaranan, awake dhewe ning kene ditimbali untuk menghibur panjenengan keluargane Bapak Rujianto. Dalam rangka ngresmekne tanduran tebu karo kacang nang iki lho. Ngawur kowe iki. Wis sunatane iki lho adik Michael Jackson iki lho. Jensen, oh Michael Jackson. Sopo to Michael Jackson, heeh. Adik Jensen, Kintanan adik Jensen. Adik Jensen yang memakai baju kuning. Udah kuwi lho sing buru lho. Batik. Mataku ini agak min. Yang mana? Itu loh. Oh, yang pakai baju hijau? Iku bapak-bapak panitia. Yang pakai kemeja batik itu. Batik. Saya ngerti to jane. Ora Lho, aku ki mek inceng, Mas. Alon to nyapa to kok sampe. Oh, yang itu. Ya Allah. Kok bagus ngono ta? Heeh. Entenono. Keju ya. Lho Mbak Rin, aku lek nyawang ngene kaya kelingan cilianku ngene. Endi? Dio, cilikmu mrongos napa? Mrongos lah yo. Biyen iki biyen. Nyawang Jackson iki kaya kelingan cilianku diambungi tante-tante lho. Ye, Loh, tenanan aku soalnya Mas, bar ngambung sampe bane blokean ning gone jeding. padane ngambung. Cilikane diambung tante-tante. Nah, gedene. Iki mbasa gede dek kapan ke diambung truk. Sosok truk bres. Ora oleh ngono ki. Ayo Mbak Rinpi. Nyapa? Iki berhibur. Siap. Apa iki? Berhibur. Duh, tak kira berbaris. Berhibur maksudnya dikasih tetembangan lagu-lagu dari Jaranan Mustiko Karyo Budaya. Ya, pimpinan Bapak. Bapak Bayarannya dipotong. Ora ngerti yo. Kowe aja ngisi-ngisi. Sapa ngongkon? Ben iki sing ngerti ora dipotong. Bapak sapa? Nyapa aku? Lho, wis dipotong lek ra ro. Ora ngerti. Sing ora ngerti Ayo sapa dipotong. Mas Mit, ayo. Loh, sapa? Lho. Hei. Sapa? Kowe iki piye to wong telu ndak ngerti. Kowe iki piye to Mbak Cah iki ya tuyuk. Piye to iki kok pelayon ngene iki? Kowe iki ngisi-ngisi. Pimpinannya siapa? Sapa Mas? Lah kok ora ngerti no malah tekok. Lah aku melu kowe. Pak Mokran. Pak Mokran. Piantune kang pundi? Alah, iki lho Pak Mokran. Endi? Alah. Loh, lah yo iki lho. Maksudku iki lho. Kenalan sik, sungkem sik. Saman kok dibayar selawe nyelawe wong ya ora apal kok. Wis entek kok. Wis entek to. Oke, ayo Mas Amit. Iya,
Sareng-sareng Mustiko Karyo Budaya. Ada Pak Mukran dan kawan-kawan. Yo, masih disiapkan dulu para ibu. Nah, ini masih dipreparekan dulu Mbak Rinvi. Ya, iki bola-bolaku sabar yo. Nyuwun sewu, tandurannya aja tidak-tidak ya. Siap. Ayo, Oke, Mas. dipinangkani manut kibote. Oke, siap. Apa minta apa? Kasunyatan. Katresnan sejati. Ya wis katresnan sejati, Mas. Saya satu-satu. Mas Wawan. Ya ndadi ning kono gulung-gulung gak apa-apa, Mas. Ojo, tanduran iki ndak boleh. Ojo. Dihimbau tidak boleh mengidak tanduran iki. Berarti lek mengidak cengelnya gak apa-apa. Maksudnya iki tanduran. Ojo di iya-iya Ora boleh lah iya, lek tandurane gak oleh lek cengele wonge oleh. Heeh. Mas Jack, matur suwun. Iya, was. Yuk tepuk tangannya nah. Wes ora kuat.
Thank